Sasana maju. Petruk kalah. Nah, terus aku kon maju, aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus Kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. serius. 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 Tenane. Tenan. Carane? Aku mlebu ning awakmu. Ya yo. Ndak selak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombok iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambekan wae. Kowe ngamet ambekan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono nek aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Wis aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambekane wis kesuwen. Ya wis gek ngamet ambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Oh. Gong, meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Edan kok ora mbrenjol. Ya iya. Gus, Apa? ora mangani ati lho. Ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku. Ora, aku ora doyan rempelomu ijo, mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis men, Wis maju. amo Suramrata Jamrata impen. Kula nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasana. Petluk kantong bolong. Ndara Durmagati Dacal kepala nyoto. arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. liyane Turahe ming aku. lah sida aku. Kok ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora? Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampeyan bendoro nek batur kok wani karo bendoro ngungkuli bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah sirahe Petruk, nggo. Monclot, Moncrot, monclot. celat. Modal. Ping pira? Manut Ping 3. ketelu. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah kareman. Modal, terus saya mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3. Genep ping 3 Gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyoh. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh iya. Yuk. Melah. Wah! Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumpena
Sumasa ping rasa jati Om datan kawusa manjing wonten gopet sanggar sangarup Nena gantaka sapone kesemanten para putra Pandhawa ingkang samapta ing gati sawiga ing diri Anggro sesumbar lindho pumi gonceng kumaludo kundur katup lumemak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nrimake rasane atiku Gong bapakmu kuwi wajib disembah-sembah kakene Semar ki wajib diaosi disungkemi lah kok Begawan Durna Eyang Durna kok sak kepenake dhewe nggone ngancam karo kakene Semar nganti kakene Semar tiba saka papan pelenggane nangis kaya ngono kae kok kowe ora mbelani kulane nek wani wis mbelani mau-mau ning gandeng Durna sumbare nek pancen anak-anake Semar ora trima ayo metu Jawa Kurawa sagung ngranjap anak-anake Semar ya Truk Truk heeh mengkon muni kok angel to kok iya aku wedi dosa tak sanggane iya lah sak kuwatir to iya mula nendi saiki Eyang Durna sak kurawane ora gelem bali nekuk penjalin ora gawe kisruh karang kadempel aja takon dosa aku sing ora trima sip ning ampun sampean sing maju lho kula ya tak ngetokke jati diri kula sebagai anake Semar. Tegese piye? Kula tak sik methokke Kurawa ning sampean ngetutke kula. Lho. Mengke nek Kurawa wis tantangan kali kula sampean sing perang nggih. Lah tegese aku mung paitan cangkem tok wae. Sampean sing jotosan kula sing perang men ketok nek Bagong niku dipirsani masyarakat Karang Kadempel ki do mbaten weh lah dah Bagong edan-edan mbelani bapane Wanira Kurawa men junjung derajat kula. Oh iya. Oh alah kere. Mengar kepengin kondange kok ndadak njaluk bantuane putra-putra Pandhawa. Ora usah cerewet kowe iki trikku. Oh iya. Monggo budal. Ning sampean cedhak kula lho. Iya, aku cedhak karo Ndara Garukaca ngambah Dirgantara. Iya, Bagong nggih. Miling-miling saka Dirgantara. Nek kira-kira mengke Ndara Antasena dikrubut Kurawa sampean niup saka Dirgantara nyamber wanengen. Yo, wis tak dawuh Bagong. Wah, ngono wae dan kaya komandan tenan iki. Antarja nanti iki Antarja. Lho kok sing Durbasa kok Antarja nanti. Ndara Antarja piye Bagong? Sampeyan nang ndi? Aku ning jero bumi. Nggih, anu mangtruk didandanke sisan sapi teng kula rada buntet. Wong edan ora. Pak totok mboten mboten, Deng. Sampeyan siap-siap nggih bantu. Yo ora usah kuwatir. Yo Gong yo kowe mlayu kono. Aku ning mburimu siap wis arep gleleng iki aku terus. Ya wis kono mangkat to.
Braka kok suwe banget. Kula niku mboten kok perkara minggu alasan. Merga kula wedi kalih Bagong kalih Petruk kalih Gareng. Sampeyan ngerti dhewe to. Anak-anak Semar niku bocah ndugal kewarisan kabeh. Nek sampeyan nyuwara kaya ngoten niku netangi karo kamurkane anak-anake Semar. Oh, pancen kula jarak. Pancen kula jarak. Kula wis duwe penemu nek Semar ditembung kanthi apik-apik mesti ora bakal diwenehake. Sarta ora bakal nuduhake menyang ngendi bakal tumurun ing kanugrahan. Monggo Semar niku dadi lantaran. Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, Semar dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mula nek ora dijontrot ucap kaya ngoten niku Semar ora bakal bloko. Ning dadine rak malah kriwikan dadi grojokan deduyon dadi tangisan. Sepira kekuwatane anak-anake Semar niku Gareng Petruk karo Bagong. Mboten wonten alami lan mboten ajeng kelakon ing atase wong telu dikrubut karo wong 100 kok iso menang niku mboten ajeng iso nemu nalar lan ketemu ing akal. Terus sakniki Kurama ketape. Kula dhewe sing ajeng ngethukke karo Petruk karo Gareng karo Bagong. Nek pancen bergugung temanten ora gelem sarta mbetengi Semar gone nuduhake teng pundi dununging kanugrahan niku wau. Oh, wong telu niku ajeng kula ajar lumantar Sata Kurawa. Nggih, kula manut karo sampeyan mawon Kakang Prambandurna. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Runanggana magawe gelari wang-wang dalah iki menungsane sing wani nantang karo Begawan Durna, ora ngilo karo gitoke, ora mawas karo kahanane dhewe. Ing ngatasé wong ketibal 17 kowe iki mung batur, kowe iki mung kere. Kowe iki mung wong loro saudon telu saurupan. Lah kok wani nantang karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa mung ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, dalah ora wawo. Ayo kene, nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur jangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Loh. Burab-buraban suaramu Kartomarma. Ya ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana, Surtayu, Kartipeya, Durgempa, Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandane, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna.
Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning nek ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya mung tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwa sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Ah, bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat dibantangane karo Marmo, pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira mung ngomong-ngomongane. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut nggunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago wiring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing ngagar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar dlungup ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tutuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kusik. Ki sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten niku. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, truk. Ngopo? Ya ta ya, kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Oh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, ha. Aku weruh dhewe. Niku. Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang para sata Kurawa iki merganing patimu. Dadi wisane. Ayo minggir, ayo minggir.
ngantem ora apa-apa arep. Siramu jebol dadamu walat. Edian cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Mati he. Cah siramu. Mati we. Hai. Wah. Wah. Kon mati aku. Wah. Wah. Oi, oi. Modare, ayo. Minggir. Wah. Siwa Surtayu Gatotkaca. Iki. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula atur sisiwat. Mati. Wah. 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 Petro kantong bolong Ndara Durmagati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca bal-balan. Ya mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora. Aku nek muncul kowe lah gelem delok aku mau yakin cumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane nganggo tatanan yo nganggo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing glithak kuwi sing kalah. Oke. Nyo.
Aku cek. Ya. Sampean Bendoro nek batur kok wani karo Bendoro ngungkuli Bendoro ndak dosa, nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk, nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasa karman. Modal, terus mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, aku gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bati ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tak ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan Ora entuk deg-degan wong kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah! Ngene iki padha digdayane, padha ampuhe. Kowe lae ora apa-apa, lha apa-apa. Kurang pindho. Oh iya. Jos. Oh. Wah. Aku nek muni ora apa endi mau wonge. Oh, berarti aku wis buyel. Wis lodo mumet. Iya. Ning kudu tetep terus sapa sing gledak kalah. Oke. Nyaut. Pisan. Yuk. Ping pindho wae celuk. Oh ya. Ping 3 iki pet ngono. Ya pindho nya. Ot. Ala popo. Ayo kene Cik lodo buyel aku. Yo ngene sesaseken ndak lanteke wektu. Oke nyo. Cilahmu ndi cilahmu iki? Tak pasne ndak ula pas. Wis obah kabeh tak jawang. Lho kok cengele diantem. Lucut Lho. Iki wis tanda-tanda kowe pisan. Lah iso ngantem kok. Iya kene. Oh. La popo. Ya. Bagong iki kejem ora. Tasile kepukul aspal e. Gedhe banget ora modar. Wis ora cawok glelenge ra jamak-jamak. Le. Dur. Cayo nala cayo. Padake kalah kalau kowe. Matane. Oh, lek dengkulmu kowe. Acem Petruk wis minggat. Ayo mundur. Kalah dur, kalah man. Pun mboten monggo puliya man. Kurawa sapa sing arep maju meneh? Ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik. Maju. Nek perlu aja mbaka siji, nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa. Krocok gaman wae li, krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa. Petruk karo Bagonge duncali tumbak, duncali panah wae. Petruk
Bagong. Pasien. Monggo, monggo. Nggih. Sinten niki? Niki anak kula. Oh, Kang Bajeng nggih. Perlunipun dereng supit. Etre aja ya, Tre. Etre tangane iki ora sang ngene. Etre mati aku, Tre. Mati aja aku wis tuwa, Tre. Aku wis supit. Aku kersanipun model pripun? Diponi napa? Pun derek Pak Bong mawon, Pak Bong supit ajeng dinapake. Nggih, tergantung regi. Oh. Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki ganteng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih? Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepo. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngadak Petro mati aku. Petro mati aku mboten sah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten Li? Sekolahe nendi Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira Li? Pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Sorry nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura rasa edan kok. Kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Aduh. Dur nun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawane. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah mirang-mirange kok. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe niku Antasena, jelas. Mboten tedeng aling-aling tedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut Kaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatut Kaca niku. Nom-noman sing gegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatut Kaca maju idak-idake.
Antarja. Niku nggih telu niku kula rawani. Caedan. Antasena Gatotkaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penane ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana. Anak-anak Pandhawa do nendi to? Ngaso to. Niki sing maju kali Petruk, kali Bagong, kali Garing. Mengko dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petruk. Cotos ciwit banting bengkal. Ora apa-apa le. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, mosok perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pengkal. Tang entak untuk ndak. Aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sake diajar Dursasana. Alah dene le gagah. Mundur ah. Ora nganggo trik kowe. Gus, apa? Mriki, Den. Apa? Dursasana maju. Petruk kalah. Terus aku kon maju. Aku kesel iku. Ngaten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkai kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkai napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye?
Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Ya. Ndak selak tekan ngene, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombok iki. Saidan ora. Kowe ngamet ambekan wae. Kowe ngamet ambekan. Aku mlebu ning awakmu. Ngono wis aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Engko gek maju ning pabaratan methuke Dursasana ya, Gong. Nek wis ngono, kowe dadi wong menangan. Wis aku tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambekane wis kesuwen. Ya wis gek ngampet tambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong, meleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Edan kok ora mbrenjel. Ya iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho, ora. Engko nanjur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan rempelomu ijo mambu kaya ngono. Penyakiten iki. Wis maju. Amo Suramata Jawa tempe. Kula nek digawak-awake ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Mati kowe Dursasana. Ngopo, Truk? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Yo, ngampet ambegan. Nggih. Ing Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Wis. Ngopo Garing? Mbok kula dibantu, Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngapet ambekan. Nggih. Aduh. Kepentut ya, Ndara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis. Non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile kelincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Modi ora kowe. Wah, gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ana gendenge. Ngandel ora. Oh, kok ya isih ana ya ana wong adus tanpa gendeng. Wah, tua banget asem. Ompong meneh. Wis ora nafsu babar basa. Ayo, amuk Suramata Jawa.
Dan kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora lara babar blas melo wajake. Edan. Ayo malesa. Piye? Malesa. Kon males aku? Malesa. Tak males pisan aku rasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis tau ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Dimatke. Lho, kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan ndelepke sisih wae lancar. Lho, ngapa truk kon nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi po? Wedan! Kok kowe barang iso ambles bumi? Cah gleleng kok. Oh, kowe iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso lah, wite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel. Dursasana diajar. Weh! Kok apik ngono kae. Metu kok neng dhuwur. Akene ra iso mabur langsung tiba. Nyakit tenan kok ora. Rumasak. Kowe kulino pamer kok. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra seneng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso yo ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Hop. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bumi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dicempluke ning luwangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa? Heeh. Iya. Nanti truk ngegipke irung. Irunge toklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat tundha maek modal ayo le. Ayo, ayo.
Maena panalingan loro majaring ratri linenggak jangkanira kapisanan linenggak jangkanira kapisanan ayo aja sumber kowe Antasena apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendelke para Sata Kurawa ora nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna wis tak niati lahir batinku yen Semar ora gelem nduduhke menyang didununge dumawahing kanugrahan aku mesti mentala karo Semar Badranaya ayo kowe semingkir yen ora kepengin dadi banten ora kepengin tekani pati kowe semingkir Antasena sik Mbah aku percaya Simbah nek wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan nduk nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati, dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Mula nek pancen Simbah mentolo karo aku, Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena. Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati monggo iku keh sing padha mresani kawula sak Karang Kadempel do weruh kabeh Panakawan do ngerti kabeh aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak nek Antasena dipateni karo Simbah Durna perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulasara karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, Patenana. Aku Patenana sisan. Wis ge wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene lho. Dengkulmu ki ora. Wong kok senengane babar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong mau wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel.
marika den prayitna semuriris eka balik titiyani kandayani Trisanya purnama sasi kilar-kilar kula ngaturaken panuwun nggih Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbuh karo kesaguhanku, Kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nalika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Wanakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika musti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak nang ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi engko nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang Guru Ngamarta. Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tanpa beda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepengin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo, nek ana apa-apa tak tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan. Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok kono ana bakul iki arep dodolan mayit apa piye ora mal. Ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara ramba. Padha nglakoni kewajibane. Mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu, ngestake dawuh, Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho. Ya, arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten. Anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Agung ya igo tenan bocah jan. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Iya. Aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Iya. Nggih 200 lah. Iya wis. Saya medun tetep oke. Lah iya. 200. Wis yo aku tak mangkat, Siwa Semar aku tak mangkat. Siwanayantaka aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawuhaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel.
katiyubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawar kulawan diris lumrang kantaning puspita karengguan putyan ira sang dwija warambrangan lir swaraning madu branta manungsung sarine ngembang iler tandure Sedheping Sang Hyang Arka gumantosing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangapati judul saking Brang Wetan kalingga mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya duwi tatasing kamandyan diwasani wau kawusa pancine wis ngancik gara-gara
Pandaan moncar tinon lir kekonang suram sorotetan badan Atma Jakunggir bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamartanggir Atmajaku Antasena pangestune Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi iya tak tampa wah caidan padha harja sapraptamu pangestune Bapak wilujeng Pak aku ngaturke bekti ya tak tampa anakku Antasena Padharjo pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku aku ngaturke basa katur ya mak cilik ya Antasena ndak tampa Atmajaku ngrandu gumbala ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamartanggir sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde Bapa Kyai Jodipati lan mak cilik Janaka. Ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe. Nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar. Sira kulub diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya. Bener wigatine apa? Kakekne Semar kuwi bingung. Kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk. Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya. Apa sira Antasena wis nyatake dhewe? Aku wis tekan kono, Pakdi. Akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan, wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku, yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa, Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati, jati temah mulya. Yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Lima Sada pusakane pepundhenku Pandhawa. Mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkokan karo Antasena. Gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa. Welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Lima Sada, aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta. Merga
Kakang Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel, ndak disengguh Kakang Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel, Pakdi. Permara remangos pamyong ngambrang kati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat mojo long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng ganya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan kenapa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teka kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakdi ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Janaka kula wonten paring adhawuh. Endhakna kamurkaning kadangmu Njodipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugange ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wit, ngene ah kowe klumake. Jlamro. Ngopo ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas.
Wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepsa ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra. Menapa boten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki iso manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro, jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandeg. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngamleng pas mata e. Antasena dalem lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Wor-worahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Prabu Wilujeng Petro wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinuwun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken resanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wo dawuhipun Kyai Semar Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya lho senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten tatkala narpa Kresna tan tulusa hanyakara ring mring Sang Resi Jahnawi Suta Gatotkaca wonten timbalan upama awakmu ing Ndarawati ora maringake piye sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu lho meksa piye kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu kula suwun Kanirudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndarawani? Ora wani sebab apa?
Malangkerik. Wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndorowati tinimbang bali ning Karangkandempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandem watu sirahe mudar. Aku iki romansa aku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malangkerike kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malangkerik. Setyaki? Wonten nggih. Ngono kok omong ro Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu lah dalah mati dening aku kena senjata cokro. Niku kersanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan sekar. Ayo wis kuwi gawanen. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndorowati. Nggih. Aturna Nistakaken dawuh. Ning Lilanana awakmu ing Ndorowati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karangkandempel Kanjeng ora. Asma bang mangaruna kadinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dongane engkung lir wowo sing pine panca pepetoking ayamana lha dal Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karangkandempel ke Taman Pegebluk. Mosok menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karangkandempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karangkandempel ke Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to ketunggon pusaka Mandura, kasinggihan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala, Kyai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karangkandempel. Piye? Anus maning jajalan sukertaning baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badranaya derajate kanceplik. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngambil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuhan wae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora
Aduh dipal-palke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Jagung Mandura. Ku nek muni nesusro tenane kaya nggo sound system. Piye? Kaget aku nganjan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wo. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula beto Nenggala Kanalugara. Ora gelem bali? Mboten. Kowe mangkal karo Baladewa. Kowe bocah wani karo wong gerak banget kowe. Ayo bali ra. Aja mboyong Nenggala Kanalugara. Mboten wong ora belek. Ayo, kandhano bapakmu rawuh aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentang ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badranaya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala Kanalugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis larat. Kowe malah netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Nek wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Has. Ngangkring. Oh ngedan. Kono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna iki. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalon kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking Paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata Cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala Kanalugara menika sampun trep. Ning Nenggala Kanalugara ora bakal iso pisah karo Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono? Inggih. Ya, manut aku. Kakang Semar Karang Kadempel
aturing para putra ketaman pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang Kadempel niku ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapusi iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye? Tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan. Ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbu kondisi karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit sasampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lelampahanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka Jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Ngaturaken panuwun Bukulun. Iya tiba sepadha-padha. Bukulun ngaturaken panuwun, Bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun.
Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Mbuh kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bungulun. Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto wong kaya iki lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo senggune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditenono. Mbangane diajar Doro Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Ayo bali ayo. Anjur dite. Ora ndedek. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karangkadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar nendal. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Ya. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk payu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.